kadang kula ki nasih Rai Mas Sri Kuncoro Brimob kalian kadang kula Kang Mas Jayadi. Nah, Jayadi. Anu apa jenenge? Pendolop internasional. Monggo kula aturi majeng mriki. Dalang Gulang Jaya, Ketua Gulang Jaya. Ketua Gulang Jaya. Lah, Mas Adi Mas Sri Kuncoro Brimob sugeng dalu Dimas. Dalu Pak Dalang, wah luar biasa. Ketua Gulang Jaya ki mbiyen zaman pandemi saiki wis iso golek pangan dhewe ra kudu enek. Luar biasa. Aja bubar, aja bubar. Nanggapo aku. Mas Dalang, pokoknya sing ayu bagyo. Kula remen saiki. Awake dhewe sebagai pelaku seni iki ora mburu payu, ora mburu apa-apa. Timbang ning omah ngumpul karo kancane ngene iki seneng tenan, Mas. Oh lha nggih, seneng. Saya kula menikmati estu napa mleh nek generasi sing maune ora gelem mayang terus sinau mayang kaya Andri niku sangat luar biasa. Luar biasa. Niku paribasan wong kaya Nyidam Cempaluk. Gitu. Perkara payu niki urusan keri, ya toh. Wis to anggere kula pun mireng, jane kula pun napa nggih pun mantuk kadang-kadang kanca-kanca ngayogjan iki kegiatan teng sanggare almarhum Pak Gito. Dadi dengan sing ati-ati. Ning nyuwun sewu Pak Supri niki sangat luar biasa estu. Saiki kanca-kanca dalang ngeten iki monggo Mas, sarasean niku penting. Monggo mengke pisan-pisan ngen kula nika raketang elek-elek enten gamelan wayang mengke kanca-kanca katuran ngisi mbah sak lodang panjenengan. Dadi kula mewing seneng guyone Mas, nek bab perkara prabeya niki kaya panjenengan sedaya niku paribasan wis turah, wis ora golek bondo donya dhuwit kaya jenengan iki rak ming buru seneng Pak Supri. Wong bojone sampean ya ngerti nek sampean kulino anti dhuwit niku wis biasa. Dadi mboten kaget jenengan lunga koparan terus ora entuk kaya niku. Niki kula mastani malah Mas Edi Dalang ya nabuh, penabuhe jan dalang kabeh. Ah nika dak kaya wah dalang kabeh. Iki si dalang sapa Yudi polisi renek ya Yogyakarta. Wonten. Oh. Nah, pelatih Mas. Nah, ini nganti ora ya. Pokoknya sing baku dilanjutke Mas, monggo nggih. Mengke diatur kalih Mas Jayadi. Niki anune sinten no? Napa? Sing mandegani. Oh Mas Wahyudi. Yudi, lajeng menika sekretarise sing dalang mau. Nggih. Ah nggih, mengke Mas Wahyudi diatur wedale monggo. Anu tiga serangke mburine I kabeh. Mas Yudi, Jayadi, Andri. Pokoke tenan Pak Supri hal-hal ngeten iki sing marai ngangeni. Dadi kanca-kanca iso nglumpuh, iso guyon-guyon, iso napa nggih ngece siji karo kancane kaya jenengan ngece Jayadi, kaya Andri ngece Jayadi niku wis pener, wis trep. Nggone papane seniman niku ngeten iki. Pokoke tetep semangat kanca-kanca. Nyuwun pangapunten mengke kapan wedal Mas Wahyudi dikoordinasi kalih Mas Didik. Nggih kula niku enten gamelan wayang raketang sak-sake kanca ngayogjan ngisi mriku mengke komunitas diundang sedaya. Nggih. Nggih. Lah niki nggih kula nggih matur nuwun sanget niki kalih kanca-kanca ngayogjan ing atase ngayogjan kok diseseli Banyumasan, suluk-suluk Banyumasan menika diberikan peluang dan ruang untuk
untuk bisa mengolah sedemikian rupa ngoten lho. Najan to menika nembe perkenalan suluk Banyumasan menika mekaten ngaten lho. Niku mergo ewuh perkewuh jenengan ora enek kancane, Mas. Mboten. Ning pancen leres Mas jenenge wong sinau niku ora mligi Yogjan, ora mligi Banyumas. Estu kula niku mbok kon ngayogjan ya ora iso, kon Banyumas ya ora. Nek nonton seneng ngoten lho. Mergo nek kula ajeng sinau ngayogjan teng Banyumas, kula nyinau Solo ora tutuk-tutuk, sirahku tambah ngelu. Ning nyawang kula seneng. Kaya jenengan ngeten iki luar biasa Pak Supri, pokoknya tetap semangat. Siap. Apa melih jenengan pun duwe jabatan ketua Popadi itu harus tanggung jawab hal seniman. Aku sing ora duwe jabatan apa-apa dalam senimannya tetap semangat. Gitu. Nek ora kleru ketua anyar Depok iki lho. Lho, tur anu Mas, nyun sewu dalang kuwi nek moncer niku kudu wani tombok. Ngani ngadep ning debok ku ya kudu tanggung jawab. Nek kula ngoten. Oh, apapun yang terjadi duwene tak dol. Sampan wis wani ngadep debok aja main-main. Masane sing nabuh ora ngopek anak bojo ya. Mboten Mas, guyon. Panjenengan niki senior saya yang sangat luar biasa. Kula estu, kula nek mayang kados Pak Supri niki mboten saged. Kula niku mayang nek mboten ngedep kertas niku mboten saged, Mas. Kula nggih ngedep kertas niki kosong. Kertas. Kula kinten ngaten nggih Pak Supri. Nggih. Pokoke ampun ngantos pedhot, ampun ngantos ilang. Monggo pancen nyuwun sewu mboten kok mbedakaken ngayogjan menika wonten Jakarta niku saged dipetang ngangge driji paribasane. Ning menawi panjenengan mangke sering gladen kudu dimoncerke, nggih to? Nggih. Angger mayang ning jaba sementing aja Pak Supri mun beres. Siap. Siap. Nggih. Ngaten mawon nggih Pak Supri. Lah ngopo tek aku? Lah jenengan kan beda. Oke tuntutane. Oke tuntutan. Cekap nggih. Matur nuwun nggih Pak. Matur sembah nuwun sampun dipun berkahi dalu menika. Wis boten. Nek kula niku nek berkahi jenengan yo kuwalat no. Paribasan kula niki ming ngangsu kawruh panjenengan piye carane kula ki iso suluk napa Ngayogjan. ya sing jenengan tok nek kabeh mau mbah keliru mbah ora aku ya ora ngerti sing ngerti Mas Rusbani tok. Nggih pokoke kalih kadang-kadang komunitas kula nyuwun panjenengan juga Mas komunitas semua setiap enek wayang aja didelok pagelarane sing ora kudu spektal. Justru pagelaran sing kaya ngene iki sing bakal nentremke awake dhewe. Niki pagelaran sing pancen bener-bener saka lubuk hatine. Dadi nek sampean ra nonton kebangetan bahaya. Mesake. Arep ngomong mesake kok dadak mubeng-mubeng lho. Lho, mboten estu lho niki. Lah sakniki kali ibu-ibu pesinden yang nyuwun sewu paribasane yuswane sik adike panjenengan ning terus semangat to. Ah nggih. Lah nggih, lah wingi mayang ning gone Mas Jayadi luar biasa. Nggih. Cekap ya Mas. Urung. Pokoke kula ngenteni ngantos jenengan rampung. Nggih, matur nuwun. Pedon peretmu kaya apa? Nggih, sembah nuwun. Mas Irwan kaya ngenteni ngantek rampung. Aja mulih sik ya Mas Riojo. Ora tak enteni. Tak siapne kursi, tak bualang kursine nanti. Nggih, matur nuwun. Sisan berkahi badhe menapa lelagon nyekar lagon menapa. Ora usah Mas niki Eman-eman Waranggono. Eman-eman suaramu apik kok ora ya nek nyekar iki. Ya tetep apik dalange nganggo serak-serak ngoten kok. Nggih, raketang sakno Mas nggo Mas Jayadi sing miwiti. Pelok napa? Oh pecah. Bo anu Mas, ali-ali kula tak ketoprak nggih Mas. Mijil nggih. Wah, apik iki. Piye diklat ketoprak ya? Diklat ketoprak ya. Iso. Ya tok kan nek cekok ketoprak ya. Pinten, Pak Dik? Pelok nggih. Pelok Pak, Pak Dik. Peloknya Pak, pelok mohon Mas.
Mas Sugeng mijil ketoprak nggih. Waduh. Alah. Nggih kaya ben sing ular-ular sing maringi anu ular-ular ben Mas Sri Kuncoro Brimob wingi dalang tenggen kula. Wah, gayeng nganti isuk sing nonton piyayi-piyayi Betawi kabeh lho elok. Tes. Alik datan bisa pripun? Jayati suarane. Lah iya. Ngerol kene kok cah. Upak makno wit-wit tan kang gedhe tangane Mas Katok tetep tak pentelengi nek iki kok. Iya. Tino pokoknya anggar senggak mesti apik. Tino lah sik ora. Ya salah. Apa? Mbok kaya aku. Mbok kaya aku mau wis salah wis bene. Ora iso. Ana Pak Dirus aku tetap dipentelengi. Apa terakhir? Meraja saya semi tresna konggram bu iyo matur nuwun monggo Mas Ri luar biasa ini. Sae Mas niku kulino ngetutne kaset dadi ya. Nek MC kan ngetutne kaset. Lah iya. Nek bab laras, bab napa niku panjenengan pancen luar biasa. Nggih ning laras Peking senes laras Gender. Dilajengke Pak Supri monggo pokoke sukses kagem panjenengan. Setunggal lagu panjenengan. Oke. Madya Ratri
Dalang suarane kok ngene kok ora laris ya kebangetan. Ora apa-apa kon nembang timbang kon nyawer ya to. Wus kawuri ndung kabanci kakak enjang karakapan gon ning sun aduh nimas kangka tinggal sumusuleng paku lingan liron serum rombre nong rom sing sae niku genderane ya Mas jebule mong nyobano jebul kae kataan tekon mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju kekelati esame merati mari kangen muga-muga tansah tenggen atiku dadi tentrem ambulan netra kang tajem mari kangen ulah sira netra tajem nyas jatmika
Sri matur sewu sembah nuwun. Kusing dupa kumelun ngeningken tiasanya bagik kawangku sagung jajan nanging sang tangi kidhi sangerase kaneka putra kang anjog saking wiyadi kang anjog saking wiyadi kocap ingkang wonten ing alun-alun negari Dwarawati sang topo penembahan Durna dipun larak dipun jempalani Raden Arya Setyaki geger. Mijil saking jroning praja Buksura tambur kulawan suling pepandhen daludak Bandera miwa kekandha kang mawarna Pindha Jaladyan Asri kawuryan Paman Swatama
ora trimo bapakku dipiloro karo Setyaki. Ndi Setyaki? Pun prajumene tak bondo tangane tak krincung sikile. Kowe lan para Kurawa minggat saka ing negara Dwarawati. Apa lakon tak gedheng mustangamu babu arep apa? Wani dening aku sing dak wedeni apamu. Kopat kapit kula naga tapangin kejer kaya manuk branjangan cekel saut sabetke berbatang ora sumyur kuandamu bantol maju para ngarep.
panalinganira telu majaring ratri ngelingono patine sang trusta jumena Didune Wadyabala Kurawa kok ming loro ki piye? Nggih. Kurawa niku nek kon mangkat do angel. Nyuwun ngapunten enten sing alasane udan, gluduk, telatah kasatriyane mendung, ya wonten sing bane gembes, wonten sing motore rusak, enten sing methuk bojone, enten pias. Nangel nek Kurawa niku pancen tuane gondel. Ah wis ora urus. Wis anane wae sing gelem sing setia ya kuwi. Ya kuwi wis. Lah mlika kados pundi? Kalih mon kawon dos pundi? Wis aku tak golek srana piye carane supaya anggir anak Prabu Duryudana bisa nggayuh wahyu itu bakal ditedhake karo Jawata. Yen mekaten kula namung nderek kesanipun Kakang. Lah ya ini.